Padang bulan, padange koyo rino, rembulane sing awe. Critani kanggo sepo mengko sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore Sampai
acara istirahat kami cukupkan. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Memasuki acara selanjutnya yaitu Mauidhoh Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Sarwono S.Pd.I. dari Logadu Karanggayam Kebumen sekaligus memimpin doa penutup. Dari kami sebagai pembawa acara dari awal sampai akhir banyak tutur kata kami yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo.
monggo sami Gunging poro rabu. Jenang petaka brit sampun kasugoto. Wekdalipun Romo Kyai minggah wonten kursi ing inggilipun panggung. Dene panjenengan kawula aturaken lerem sakwetawis dingklukaken manah kanggem persiapan noto ati. Reh, dene kados pundi? Romo Kyai utainipun kicilik badhe amedhar sabdo. Kados pundi dene olah kridanipun, cengkokipun, ya monggo kita sareng-sareng hamirsani, hamidhangetaken, nun, nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa libtigha'i mardatillah wa li syafa'ati rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi al-kirami ajma'in wa ila hadrati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wal syuhada'i wal salihin wal sahabati wal tabi'in wal ulama'i al-amilin wal musannifin al-mukhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa husnul rusulil awliya' syamdul qadiril jalani qaddasallahu sirrahu al-aziz ولا حضرة سيد الشيخ عبد الحسن الشاذلي وجميع الرحي أولياء الله تعالى من المشرق إلى المغرب ونخص خصوصا إلى جميع الرحي من بنى هذه القرية كاليرجو ووصولهم وفروعهم وقاربهم وسلسلاتهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma fassalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Donga sareng, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. الآية. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, fadilatul kiram, pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah siang pantaring ratri, estu winantu pandonga sak lebeting ati sedaya pantes kita hikmahi linangkung, pangarsanipun al mukarrom Romo Kiai Agus Ahmad Labibul Umam, pengasuh pondok pesantren Darus Sa'adah Kritik Kebumen, ingkang tansah pantes kita cadongi barokah pandunganipun, nenggi barokah ngilmu nafi'ipun, insyaallah amin Allahumma. Dalu sedaya para kiai-kiai sanesipun, para ibu nyai lintunipun, asatidz wal asatidzah sedaya senipun, sinaosom boten kawula sebataken asma karimipun setunggal dalas setunggalipun, saestu boten ateges ngirangi pak urmatan nenggih ketauziman kula ingkang tansah pantes kita cadongi barokah pandunganipun, nenggih barokah ngilmu nafiipun insyaallah. Parsanipun para sesepuh kasepuan miwah aji sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh budaya, bapak haji, ibu haja, calon-calon haji, calon-calon hajah, Allahumma. Sedaya ingkang tansah pantes tuhu kita bektosi minggaipun para pangemban dala pangembating projo kasatrianing negari ingkang hamengku pusring adil wonten ing tlatah desa Kalirejo mriki linangkung, pangarsanipun bopo kepala desa dalah sak pamong-pamong staf ngandhapipun ingkang tansah pantes tuhu kinurmatan, sopantes dipuntaati
menggah peraturan-peraturan pemerintahan desa nipun fa insyaallah. Pangarsanipun sahibul hajat leninggi panjenipun Bapak Asrul Wahid Dala tiyang sak keluarga ingkang tansah pantes dugi hormati boten supe grup jamaah Gending Kliwonada ingkang tansah kita tresnani langkung-langkung pinanganten khitan ingkang tansah kita dongaken mugi-mugi dados lare ingkang soleh, lare ingkang estesu migunani, lare ingkang bekti dateng arsane Allah, bekti dateng Rasulullah, bekti dateng poro guru-guru nipun, bekti dateng tiang sepuhipun, manfaati dateng bebrayan agung mugi-mugi amin Allahumma amin. Sumrambat dumateng sedaya para pilenggah kakung sumawana putri kadang sepa anem jaler mewah estri boten kawula wiji-wiji jengan dikaugi pantes kawula hormati purwakane ngatur sesarengan kita dherekaken monggo sami ngatah-ngatahaken raos pujo puji syukur pangalem bono katur dateng arsane zat kang moho duhur Allah subhanahu wa ta'ala linambaran ikrar bil lisan bikalimatu tahmid sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Awit menopo saking peparing nikmate Allah menikolah kula panjenengan saya saged dipun panggihaken kanthi pinaring kawilujengan kalis ing pambengan mboten manggih alangan mugi sedaya pikantuk kanugraning pangeran amin ya Allah ya Robbal alamin. Rahmat nenggih salamipun Allah taala. Mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa dalem. Panutan kita, teladan kita, junjungan kita Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga, para sahabat dalam penderek-penderek ipun dumugi dumateng kula panjenengan sedaya ingkang dados umat-umatipun ingkang satuhu mangajeng-ajeng syafaat pitulunganipun wiwit dunya ngantos dumugi akhiratipun bikalimati sholawat sesarengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para pilengga kakung sumawana putri ingkang dahatuhu kita hormati kepareng nyelo-nyelo atur pangandikan panjenengan ingkang sami saweg eco lelenggan sinambi ngrahabi pasugatan mboten ateges kawula ngirangi pahormatan namung mundi dawuh saking sohibul ajat sekalian kinen derek misowan dateng panjenengan dalam rangka pengausan wali matul khitan mugi-mugi ngen kiluk sowan sak konco sagedok tinompo dateng jengandiko sedoyo nggih bapak ibu. Nyuwun pangapunten sederengipun kawula milai kawula wiwiti ngaji dalu menika suasana kadosipun wonten ing daerah Karanggayam aman nggih Pak nggih? Aman Pak Mantri nggih? Aman. Insyaallah aman. Sinaosa insyaallah aman. Boten supengen kawula ngengetaken monggo dipun jaga kesehatanipun. Dipun jaga kekuatan antibodinipun.
Singgo kulon jenengan sami anggenipun gesang wonten ngalam dunya niki wonten ing masa pandemi tansah dipun tebiaken saking bilai. Caket rejeki. Insyaallah berkah dunya nganti urip tekan mati titi wancine mati besok bareng-bareng mlebu wonten kasuwargan jati Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anamung sederengipun kawulo terasaken gegandeng kawontenan tesih sawek kados mekaten kinten-kinten niki labuhe gasik bubare melu. Alhamdulillah. Kinten-kinten jam pinten niki luwes bubare? Mulai gasik ya. Bubare gasik ya jam 11 nggih. Insyaallah nggih. Pun. Dawa cendeke pengaosan. Mboten dados ukuran. Ukuran barometore pengajian mugi-mugi saged dados amalan. Ngaten nggih. Sebab sing awrat niku senes teorine. Ning sing awrat niku lampah prakteke. Gina bangge. Milo sing penting dudu dawa cendeke pengajiane. Ning sing dialap niku hikmah lan barokae. Sing inti sarin dalu niki pengajiane. Ndongakaken penganten khitane. Dongakaken sohibul hajate sehingga sinten dongo sing sae maring liyane bakal balik maring sae awake dhewek. Mila monggo sami sae dongakaken sedulure sebab dene dongakaken sae sedulure podo karo dongakaken sae maring awake. Berarti nek diwalik ndongakaken elek maring wong liya pada dene ndongakaken elek maring awake. Mula monggo sami sareng-sareng donga sing sae kita wiwiti kanthi shalawat nariyae kangge nyenyuwun maring pangerane mugi-mugi berkahi jamangae. Selamat sekabiane, sadalang penayagane, sekabiane sing rawuh teng mrikine, ngantos rampung pengajiane. Mulo yuh diwiwiti kanthi sholawat nariyae. Monggo mas. Allahumma Salam.
usalli salata di jalaran pengaosane dituruni berkah lan rahmat. Berkah solawat mugi-mugi ndadosaken awake sehat. Berkah solawat muga-muga tinebi saking maksiat. Berkah solawat muga-muga selamat dunyo selamat akhirat. Allahumma amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dos pundi ceritane sak teruse jer ana wayange nggo dipidhangetaken sak lajenge. Wiwaraning cerita ceritane kang majya ringgit purwo suarane son kurang bendolo purwaniro carito ayang tinatah cinorek sinungging rineko jalwo jamane poro wali songo nyulah ngulah rehi ngagomo agemaning budi kang luhur kelir ginelar pendane jagat raya warnane putih mengku suroso suci tegesetan klepetan mring dedosan
anane dosa ya mung saka pokale menungso. Lencong gambarake pepadang ya iku gambaring srengenge kelawan rembulan. Gedebuk minangka dadi bumi. Gedhog lan keprak minangka dadi kreket teging jejantung. Dalang maneka warna candrane. Mung gue para winasis. Dalang menika ngudal piwulang. Awit minangka dadi siaring agama jamane para wali songo duinguni kalebet Kanjeng Sunan Kalijogo. Ananging beda meneh ujaring bocan dalan. Dalang jaring udal-udal melulang kurang penggawean. Ujaring bocah cilik. Dalang jere kadal karo walang. Nanging ujaring kiai yo beda meneh. Dalang niku akulturasi basa Arab dadi Jawa. Mbuh mungguh bener. Jare tafsir ulama ahli basane wong jerono kiai sing rawuh saka Lirape. Jare dalang iku akulturasi basa Arab dadi Jawa. Dala ya dulu dalangan. Tegese napa nuduhake. Mula Ki Bapa Dalang ngawontenaken sulukan. Uga saka tembung salaka yasluku sulukan nuduhaken dalaning menungso. Candrane Ki Bapa Dalang boten ngantos paripurna pol-pole kur paling tekan jam loro sebab Sarwono dudu dalang sempurna nyuwun pangapura. Menika madya ringgit purwa. Madya setengah ringgit wayangan purwa kawitane pengajian, setengah wayangan setengah pengajian. Milu sinigeg ingkang murweng kondo gantos ingkang cinokro bawa. Wonten pun dita menika wonten ing padukuhan Karang Gumenggeng. Ya padukuhan Karang Kadempel. Sinten ingkang ngublek-ublek kaya Tugu Sinukarta, begogok kaya tenggok, metong-tong kaya genthong, mingklik-mingklik kaya dingklik. Kilurah Semar Bodronoyo Asmaliro. Tinggal lenggah kados ketinggal pasuryan sawek nandang Bodro Irawan kilurah Petruk kang dadi putrane. Tinimbang kesuwen kepriwe ceritane yuh pada dirungo kena. Menyang sang sang kong wayanya lakyasa. Beriku meneng kabeh mati apa orjene are
maring pori. Bu bener bora, sing penting moni bae. Yakti ana sirman daya. Mandoyo sekaring kismo jaladri kapitaning so ya ding neng wang momo sumembur sumembur saking salira arum satya as mara dewa dewa taning dewataning suksmeng nol lo salira madibya dibya jai Sang Badranaya alon ngendika alon om iya ngono totok iki sendinge bang notok nyong labuh kaya orang nana mixing gue nyekel lain begegeg ugeg sak dulito bel bel ya wis kaya gue tok wayangan terusane ya alon-alon kilurah Semar Badranaya kalian Petruk Kantong Bolong niki wonten cerita sejarah ingkang radi mboten dipun masyhuraken. Critane dos pundi? Critane niku Petruk niku dudu putra asline Kilurah Semar. Nggih napa nggih? Nggih sing manten semangat menyong ketun dadi melu semangat. Sebab Petruk niku mulane dideleng niku ketinggalan niku radi kembang sungkowo. Petruk kenapa Truk? Tak deleng ko seliramu pasuryane ko ketone nyiluntruk padahal ujarku ya ditut nangaring bojone. Ko nyiluntrut nang apa Petruk? Apa kurang sajen? Apa wis mulai kelingan kebutuhan? Apa wis mulai pikirannya warna-warna? Apa kelingan sing ora-ora? Keton-ketone iki kok ana penggali sing urung kewetu. Jane kowe ana Petruk lah, Petruk. Thank you.
langsa banget, nyong langsa banget, nyong langsa banget, mak langsa banget, ala nyong langsa banget. Bocah orang ngerti larikan langsa, tembangannya kayak gue malah gendingannya kayak gue. Mana tadi ngung kayak kue malah gendengan nyong langsa banget anu langsane nyong titut na bojone mak jan-jane nyong awit mbiyen iki kula mikir niki ramane lah mikir kepriwe mikir rika ku jan-jane ramane nyong apa utuh lah sing kepriwe lo tekan kebutuh rama kulon jenengan sing rumati kulawi cilik ning bareng teng mat-mataken nyong duwur jenengan dep nyong irung embang rika pesek nyong melangsa banget jane nyong ki anak rika mau dumalah. Anak nutur kemian. Jika orang sempat dingin kau bagian buri beri saja kelimuri nangkene. Nyong lagi mikir-mikir kayak iya anak kepala puskesmas miringan mengenek. Lapora mikir nyong utek kayak mikir ya. Anak kiai gede miran kepetanan pada mengenek. Nyong apa darahnya orang mikir-mikir selianin langsung nyong ya mikir miringan. Karena pelabu kasik caranya lagi kahanan kayak bubar kasik ya orang kepenak. Orang bubar kasih kakaknya kayak kembokan asli war-sliver ngonyong digawa. Nyong tenang banget digawa ya orang kunyong tok sing lodon tukang son belodong kabeh. Wis jane apa kan apa jane. Lah niki sing kula tang ledaken. Jan-jane niki kula niku anu anake sinten. Kula kepengin jilian tren jenengan mak. Nangis baik, mandan minggir sedidik, kok dalam mening kopine kan metu. Pun jenengan cerita, jadi ceritanya kayak gie. Ceritanya kayak gie, gemien, ke pancen, seliramu ki dudu anak kucing sejati. Lanjur kulo anak kesinten, kok disit sabar, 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 wong sabar, gue bakal subur. Dadi mbiyen kuwi ana suwijining buta. Udu buta dono udu. Buta jenengane Gandarwapati. Rajaning jin-jin nang alame ngejin. Kuwi kanan-kanane kuwi kesel mbok nang kana kesel. Banjur kepengin mlebu agama sing sun rasuk yaiku agama Islam. Lah banjur duwe anak seliramu digawa kowe gendeng ngintil wae mengendi orang ngintil kaya kowe mengendi ngintil mengana ngintil mengene ngintil mengana ngintil mengendi ngintil lah tekan karang go menggeng digawa dadi kowe asline ben dudu anakku anak buta kowe. Anak udu anak jenengan dudu ning bareng wis teko mongaken ora kena cilik ngati ku anak buta ning kaya ki anapike sebab ramamu ke ora bisa mulang muruk karo sliramu akhire kowe kon mondok nang Darusangadah ya kon mondok nang Karanggu Menggeng men bisa ndongakaken ramane. Sebab nek ngesuk nyong mati, wis ora nanesing
manfaati kejaba amal suci sing ditampi ngarsaning Ilahi. Mula kowe kon ngaji karo Rama Semar. Oh katus niku, lanjur Rama kulo senikit tempunti. Rama musiki, uwis mati. Ayo kowe. Dadi Rama kulo pun pecah. Uwis mati. Mulane kowe ngajine sing sregep sebab kowe anak buta ning buta sing tobat. Nek tegese buta niku kirata basane sebute ora ditata, ramamu pungkasaning Yusma sebute wis ditata. Wis tekwarai lailai. Kuwi asline tekwarai kalimatut thayyibah la ilaha illallah ning wong genah ilat buta. Akhirnya lai, ya wis ora apa-apa, kowe yo wis dijenengi gudul. Sebab sing dideleng udu zohire, udu lesane, ning atine. Atine. Atine ku mantil-kantil karo pangerane, najan dongane ora pasah, ning ditamakna gudul jenengane pasah. Iya kowe. Dadi aja kuwatir selirane ramane kuwi husnul khotimah. Oh dadi kados niku ramane. Nek kados iku kula nggih pun seneng. Nah nek kuwi seneng ya kena kowe inyong seneng banget. Ya kuwi kena inyong seneng banget. Inyong seneng banget. Alah inyong seneng banget. Alah ya seneng ning kue tanganmu garane nang endi ding garane ilang siji iku lha wong kena mau keri lagi pamer karo Pak Asur ge tangane ora nang garane siji apa ora melasi ya ku niki perlambang sane poporo sedulur Petruk dudu anake menungso ning anake buta. Senajan Petruk anake buta nanging buta sing ngerti tata. Mulane Petruk digurukaken maring Kilurah Semar Badranaya sebab ngakoni ramane Petruk buta Gandarwopati ora ngerti babagane ngaji. Mula sapa kepengin uripe mulya mukti ora bisa mulang muruk maring putra putri kudu padha sregepaken mulang ngaji. Ya mlebu ya kon mlebu kok dingin anu dalang besil ya kaya kiye. Oh wis ya mlebu ya urung mlebu kiye anu ora poyan mikir ora krisikan ora apa-apa. Nyong ora nanyalahna tukang kendange tukang trotok. Wong dore trotok kaya kuwe malah di trotok ya akhirnya soloan metune ya ora apa-apa. Dadi gambarane sedulur wonten lakon Petruk takon Rama niku sejatine gambaraken kula panjenengan menawi mboten saged mulang muruk maring putra lan putri yuh padha digurukaken maring para ustad para kiai dimen dadi ngerti mring kewajibaning Gusti tatkala nang donya mbecuk slamet nganti tekan ukhrawi. Allahumma amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya wis nek kaya mangkono cukup semene wae dhisik truk. Ayo ndang podo neng buri disit
kersane niki pada ngaji dingin. Siki wis semene dijit dipunggel dingin engko disambung malih. Nah, niku soloan bene bener mlebune. Walulang rene ko jalmo jalmo ratu jalmo ratu pujangga kang darbeni saking negeri monco duing kuno cari tane masjid Demak pawitan mau Jonggolan Wali Songo Sunan Giri Kali Jogo Ngagi Wayang Manung Soki Nambar Mirik Inar Yoto Popang Lopi Pilenggah kakung sumana putri ingkang dahar tuhu kita hormati kangge intermezzo awalan pambuka menapa ingkang kita sareng-sareng kaji awalan dalu menika muga-muga saged kangge sarana mbuka sajroning dodo. Ternyata wong Jawa niku sae budayane, sae mboten Pak? Sae jenengan kudu ngendi ka sae, sae mboten Bu? Sae sing dalang sae mboten Bu? Wayange sae mboten Bu? Ya penayagane sih? Elek. Penayagane apik, oh apik-apik banget, gagah-gagah, ayu-ayu, insyaallah sedaya niki saleh-salehah. Insyaallah amin. Bapak Ibu, wayang menika kangge sarana. Syiaring agama mbiyen jaman Wali Songo, Sunan Kalijogo kalebet Sunan Giri lan para Wali Songo. Niku ngripta wayang minangka kangge nyiaraken dakwaing agama. Mila dalu menika sekedhik-sekedhik kawula aturaken. Ingkang mengku lakon dalu menika lakone ya khitanan kaya niku lah nggih. Lakone khitanan wau diwiwiti Petruk takon Rama mengku surasa. Mengku hikmah sareng-sareng kangge pembelajaran kula panjenengan sebab ngrumat lare jaman seniki Bapak Ibu niku gampang napa gampang? Wangel berarti takonane ora padha karo jawabane. Ngrumat lare niku men imbang niku kaya wong Jawa, gampang-gampang angel, angel-angel gampang. Nek agi gampang ya gampang, nek agi angel ya angel. Namine menungsa kan kados niku nggih. Ora angel terus, ora gampang terus, ya kadang gampang, ya kadang angel.
ning nek ditingali kawontenan saweg ngalami pandemi kados niki, jenengan sebagai tiang sepuh ngalami kesulitan mulang larenen apa mboten? Umumnya niku ngalami kesulitan. Biyen bocah sekolah HP-ne dirampas sebab ora kena nggawa HP. Seniki sing ora duwe HP diperintah kon tuku. Nggih napa nggih? Nah, niku tebe HP-ne jerek mboten sing model HP murahan, HP mandan larang. Tegese napa? Sing Android dulit-dulit tanek mboten sing Android mboten saged nge internetan. Nggih napa nggih? Jebul-jebule nang umah karo nang sekolahan bocah gampang diatur nang umah apa nang sekolah? Nang sekolahan perintah lare kon sinau ternyata tidak semudah nek agi nyalahna guru. Nggih apa mboten? Nek kan nyalahna kan gampang bae. Bocah siki ana bocah ting-ting basa. Gurune bekor gelem basa. Nah, pertakonane wong tuane anu biyunge karo ramane basa apa mboten? Nah, mboten ning gampang nyalahna maring guru, lha wong guru sika nate yang guru basa ora marai guru marai anake ya ora basa, padahal dheweke ya anu ora basa ya niku. Tapi niku wis dadi umum. Ternyata siniki ngraosaken, Pak. Bocah kon sinau angel ora eling garap tugas ramane kon marai malah pusing ngomai sidane. Ya Allah, bareng dijor ketone tekun banget ora neng garap tugas malah agi pada dolanan game. Nah, niki terjadi teng pundi-pundi. Milo saking menika awalan Bapak Ibu kita ndonga mugi-mugi pandemi niki enggal-enggal dicali. Sehingga sekolahan pendidikan saged kados waunipun. Aktivitas keseharian saged berjalan kados waunipun. Sehingga mangke wonten hikmah ingkang saged kita pendhet sesarengan, hikmahe salah setunggale nggih menika kebenaran hak hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Sedaya menungsa benerek mboten saged kangge ukuran sing hak, tapi kebenaran yang hak adalah kebenaran saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, kegandeng kahanan saweg kados mekaten. Kita sareng-sareng kersane uripe kula panjenengan sami tansah diparingi ketentremaning raos, ketentremaning ati, ayeming raga, ayeming rasa. Monggo kita sareng-sareng diniati dalu niki era ketang seklimah bebasane wonten hikmah sing dipendhet teng pengaosane, singgo sing awon diicalake saking pengaosane, sing sae monggo ditutake mugo-mugo kanggo patulodo sak lajenge. Sederenge kita lajengake pengaosane nggo sareng-sareng solawatan syairan Gusture diwiti saking kumantil ati maring Gustine. Kersane kulun jenan samitan seeling maring ngarsane Gustine, sebab sejatine kulun jenengan sami mesti bakal baline. Mbuh kapan wektune nek wis tekan titi mangsane, mesti bakal pedhot nyawane sekoragane, sing dijaluk bagus ing pungkasane. Amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kumantil ati lan pikiran merasa ing badan kabeh jeroan mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjing
kumantil ati lan pikiran ngeraso ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjing ing iman ya rasul utuh mayite utuh.
wening salebeting ati dalu niki diniati sareng-sareng demen ngaji. Oh, urip mesti besok kapan mbuh tekane ora ngerti bakale mati. Oh, mula monggo sami demen nguri-uri santri podo gelem ngaji. Sadiridoi den berkai ngarsaning Gusti Allahumma berkah selamat bagian dunyo tekan besuk yen mati. Amin. Lawan konco dururan tonggo kang podo rukun ojo ngesio iku wis dadi sunai rasul kang mulio iku Nabi Muhammad kang dadi panutan kita mulo dawe singir sak terusi ayo podo ngelakoni sekabiane Allah kang bakal ngangkat maring derajate sekabiane senajanto asor toto ing dohire ananging ojo senengino sebab orang ngerti bakal mulio makom ing derajate. Lamun menungso wis bisa ngelakuake sekabiane, lamun palastro ing pungkasane ora kesasar ruh lan sukmane besuk den gadang Allah suargo panggonane malah keporo utuh mayite utuh ulese iku sing dijenengi bagus menungsane. Kanthi selawat syairipun syair tanpa waton asring kula aturaken dhateng sedaya jamaah niki kangge tabarukan ngalap barokah datang denipun al-maghfurlah Simbah Ki Haji Abdurrahman Wahid ingkang ungel singiranipun sangat gerentes wonten ing mana singgo saged ngelingaken dateng kula panjenengan sedaya angger dipikir-pikir panci leres urip teng alam dunya sing penting sami rukun nggih mboten Pak sing penting pada dene rukune sebab menungsa tayenge dewek-dewek ning ora tayeng dewek nggih napa nggih tayenge dewek-dewek ning ora isa tayeng dewek sedaya sareng petani butuh pedagang, pedagang butuh guru, guru butuh guru ngaji butuh pejabat, pejabat butuh rakyat nggih napa nggih sedaya sareng-sareng mulo gambarane Islam al-Islam al-muslimu akhul muslim kalbun yani syiddu ba'duhu ba'da muslim siji kali muslim lintune niku gambarane kaya dene bangunan setunggal kalbun yani kaya dene bangunan sing sifate ya syiddu nguataken ba'duhu ing setengahe ba'dun ing setengah kang weneh artinya kekuatan bangunan kaya gambarane wong muslim antara kekuatan saka setunggal lan lintune lan sedaya ubaran pembangunan niku saling menguatkan
tidak ada kuatnya bangunan karena hanya pondasi. Nek ana pondasine tok ning ornana iub-iube, suwe-suwene pondasine niku gugur nggih napa nggih? Ana payone ning nyuwun pangapunten ornana gendenge suwe-suwene usuk karo renge ya tepoh nggih napa nggih? Ana gendenge ornana usuk karo renge ya ora bisa disogena. Gendeng nang dhuwur ning tatkala ne dipidhek engko dadi pada remuk akhire nggo itek-itekan. Mula sing nang dhuwur ya tetep kanggo gawe, sing nang ngisor nggih tetep kanggo gawe. Artine nopo al muslimu akhul muslim yasyuddu ba'duhu ba'da, antara satu dengan yang lain saling menguatkan. Tapi kulo estu nek ngomong serius kados niki, suwe-suwene kekere bengkek mripate bebek melek ngaji ne pating kleprek. Yang ngaji yang godane gede. Kulo bewis bersyukur banget masa pandemi ngaji kaya niki, sing ngaji masya Allah mambak-mambak duk dengkul tumpang merongkom bleber tekan ngumah-ngumah nganti orang mengene. Berarti kan saking akeh kon kono tekan ngumah-ngumah mengana luar biasa subhanallah. Niki wis luar biasa Bapak Ibu, sebab teng dunya niki sing penting pada rukun. Sederenge kita bahas bagaimana wonten ing masa pandemi niki kulon jenengan sami saged mbimbing putra putri kulon jenengan sedoyo. Sebab anak itulah yang akan menjadi generasi. Anak itulah yang akan menjadi kader kita. Karena sebaik-baik orang tua adalah orang tua yang bisa melahirkan generasi putra putri sing bisa njunjung dhuwur mendem jero maring wong tua loro. Sebaik apapun orang tuanya, di saat generasinya kurang begitu baik, orang tuanya akan merasa sedih. Tapi saelek-elek ke wong tua najan ora tau mangan bangku sekolahan lir umpamane, ning putra-putrane sekolah dhuwur nganti S1, S2, S3, S. Nanti es krim malah keporo dipondokakan teng pesantren nganti naun-naunan, walhasil ngesuk balik Karanggayam sing terkenal nang di ora jeren di wong Karanggayam, oh sing abangan ya ora apa-apa, ya omong abangan ya ora apa-apa. Ning kasunyatane seniki wong-wong wis pada rajin-rajin meng masjid. Tatkala ne beduk rong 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 beduk ya wis nang masjid. Niki nan beduk ya ora kur beduke tok. Abe wong wis luar biasa. Wong wis srekep-srekep banget ana pengajian gelem nyang koyong, jajal jaman semonten ngelingi Karanggayam. Ana pengajian kaya ki oh medeni aja mana bukan mati. Lebone pengajian jane mbok mati. Tapi seniki pun luar biasa. Niki generasi. Milo kagem generasi kersane sae, sederenge kita bahas trik-trike dikaji bareng-bareng. Sing pertama yuk bareng-bareng kita kaji bagaimana mengetahui karakter anak kita. Sebab Bapak Ibu, lareniku mesti nduweni kepinteran masing-masing lan kepinterane mboten padha. Makanya ketika jenengan duwe putra, kon dilala putrane niku kon sinau angele ora mekakat senengane kurbal balan rok. Niku janjur banjur terus domai, siapa tahu kon sinau nilene ora pati apik nemen, jebule dheweke pancen tersalur bakat minate, ternyata dadi genti Ronaldo. Ning sing penting ngajanan tambane dadi Ronaldo wati. Kaya nang TV. Bocah kon nyanyi angel banget. Wong gena-gena Garuda Pancasila gampang ora ling-ning pancen ora bakat. Ya fales Garuda Pancasila. Kudune munggah malah mudun.
ning pancen nudu bakaten nangaring seni suara bisa jadi saoret-torete dadi oh mungkin dia bakat menjadi seorang pelukis atau mungkin suatu saat dia akan menjadi seorang dekor yang luar biasa. Penggawe dekor. Maksudnya niku dekorasi udun dekor. Bisa jadi niku dadi aja toma bocah tembangane fals. Karena bisa jadi tembangane fals tapi tangane luwes. Kon nulis kon ngelukis angel banget. Maning ana ngelukis ngeblat bae gelem enceng. Niku wis ngeblat ben aonten sing ajeng. Aja domai karena bisa jadi bocah niku senengane kuru. Karo batir gelutan bae. Siapa tahu dia menjadi gentinya Chris John. Kan kita tidak pernah tahu. Gini apa buatan? Mulanya wonten 11 kecerdasan anak-anak kita yang perlu kita kembangkan sesuai dengan bakat lan minate. Nek bapak ibu neko sami bingung mikirakan sing model kaya kue, monggo dipasrakan maring bapak lan ibu gurune. Sing ngerti ngilmu psikologi, ngerti ngilmu tata jiwane, singgo ngerteni kepripun carane nyaluraken bakat lan minat larene, singgo senejan seniki tukang dibuli teng sekolan bisa jadi ngesuk malah dadi juragan. Mboten nonton sing ngertos, tidak jaminan kecerdasan intelektual secara logis, tegese pinter matematikane, pinter akale, banjir mengko dadi wong sukses akhire durung kinaruan. Tapi 11 kecerdasan sing teng putra putri kulon jenengan sami niku bisa dadi dalan go kesuksesan. Lah pripun carane? Nomor setunggale sing penting ampun supe dongane. Napa Pak? Dongane wong tua. Donga sing kepripu yat nopo sing medal saking lesan. Ampun ngantit dongane wong tua niku malang gadang sing boten sae. Contone bocah angele ora mekakat. Garep ditinggal lunga nangis gelangsaran ora kena ditinggal. Banjur wong tua ngendikane nganti keprucut sing boten-boten. Angger krungu biyunge engko gelem gendha. Bocah angele ora mekak persis banget biyunge. Nah, ngger biyunge krungu gelan apa mboten? Gelan terus nyauri, ora persis biyunge, ning anu persis ramane. Ramane karo biyunge ngomongna jer persis ramane persis biyunge, ya pancen anake ramane karo anake. Ya mesti-mestine ya mirip ramane karo mirip. Niku si mending ngomongaken ramane karo biyunge, saking kesuwe wong tuane keprucut omonge, bocah omonge. Anak ngapa kok ya? Anak belis umpamane. Dan nek-nek nganti ngendika ngomong anak belis, engko banjur anaknya semaur belis riko kan mandi nek. Niki kadang-kadang dongang gesing sa, ya Allah bocah dereng manut temen ya. Moga-moga ngesuk gedene kowe dadi presiden. Mandek bae lah kesuwen ngenteni trotoke kok. Ben. Trotoke iki ngendek nek kopi kiye, matur nuwun. Alhamdulillah. Dadi donga niku mboten kudu lebare sembayang, tapi setiap saat bahkan ketika putrane ajeng sare niku dilus-lus sirae, kadang-kadang karo ditembangi kidungane sing biasane ditembangaken nang Mas Painone jajal nyong teng ngrungokne men karo nicipi kopine kalau sebo wong mau sing anu tembang nggo bocah turu wis oh wis ya wis ora apa-apa yang kok ditembangi kalau sebo niku nggih dongane wali moga-moga terhindar saking bilai dadi dongan niku wong Jawa niku donga wali niku kadang-kadang niku basane niku bahasa Jawa urung mesti nganggo Arab contohnya ubad-ubad kitra-kitri niku donga wali niku
Batu-batu kitra-kitri orang tuduk nalah. Masuk baik dong aneh. Sing penting dong. Yora larang orang. Mendara ini detel dong. Tadi jenengan sambil nurokakan putrane. Niku dilus-lus sirai. Syukur bage kali dislawati. Maring Kanjeng Nabine diwacakakan surat Al-Qadar ping pitu diusapakan teng bun-bunane banjur didamu pas bun-bunane. Insya Allah agangela kaya ngapa larene. Insya Allah tembemburine besuk gede dadi lare sing sae. Allahumma amin. Ampun ngantos wong tua niku kesuwek niku ngantos dumugi ngati. Nah niki penting dong apa? Sebab nopo secara psikologis di saat wong tua nesu bahkan nesune nganti tekan ati niku saraf-saraf perkembangan otak lare khususnya lare niku di bawah balita niku Pak niku bakal rontok niku Pak ning tatkalane putrane jenengan dilus-lus rambute dilus-lus sirae kali diselawati maring Kanjeng Nabine didongani insya Allah tekan atine mongko bakal berkembang otak-otak sarafe lan mangke-mangkene niku sing bakal ndadekake tembemburine dewasa larene dadi sukses dunyane mugi-mugi sukses akhirate. Allahumma amin. Go didongani kolosebone Mas Paino sak konco. Thank you.
Mulyo kepengin bukti nyokroati mbau dendo ojo seneng ancik-ancik mring rekasane wong liyo nanging menungso kudu ngerti mring toto laku kang utomo yaiku bisa ngeker mring angkoro murko bisa mepet mring poncondrio lamun menungso bisa mepet mring poncondrio ngeker mring hawa bisa mulya ngerti laku sing utama ora kaya buta ijo Manjeng. Bujling parto ku gelap belis laknat melakune cilek-cilekan. Wong anggur ora bisa ngeker angkara murka ngirupane kaya niki. Dadi kaya buta ijo. Eh bocah cilik. Nggih senenge jajan bae. Ya rombongane buta ijo. Wong wadon-wadon angger ngayel domongi wong lanang ya rombongane. Ya kaya kuwe. Pernah ya kan angger domongi rombongane. Butane ndi butane. Intine menungso ning alam dunya sing ora bisa ngeker mring angkara. Sing ora bisa ngeker mring hawa. Iki dadi balane buta ijo. Sebab buta ijo iki turunane iblis. Iblis kang den laknat mbiyen. Critane jaman prange karo Nabi Adam. Iku ditokake saka swarga. Banjur iblis yo manut ditokake swarga ning ana sarate. Sarate gelem ning alam donya lan jaluk ngumure sing dawa. Terus nggodho menungso sapa wae sing kena digodho. Sing ora kena digodho ya aja dipaksa. Ning sing bisa digodho aiki dadi rombongane kesuk nang intiping neraka. Ana uga ratu sing ora duweni tata krama. Senajan metune wis ora nganggo padha, wis ora usah mikir werna-werna. Jalaran iki dalang ya karepe sarwana. Ora usah mikir iki lakone apa ora usah. Sing penting lamun mung duweni jabatan ora genah. Mbukwe jabatane RT, mbukwe jabatane RW, mbukwe jabatane lurah. Bukwe jabatane camat tekaning presiden nek ora bener ya ki rombongane Bumantara yo batire wong Kurawa. Cakil ngura gebrak ke buspaya wene ngura orang kayaknya kok yang ngantuk kabeh ngasih nang buri bewis pada mbaktin bay wayang orang ganti-ganti ya urung ngesuk dalam mana yang lockdown ini Pak Cakil. Cakil gue kira tabasa bocah metakil angger metakil kaya rombongan aja Cakil mulanya Cakil nang diora ya gelutnya karo Janoko. Sebab Janoko sing bisa ngeker hawa. Janoko iku jana tuka. Engko urung metu dalam maning. Buta Cakil, bocah angger metakil rombongane buta Cakil. Wong kaya kiye ya aja kesuwen nang kene, mlebu wae ora sadi tabuhi. Ora sadi tabuhi malah ditabuhi. Ya wis terus enak.
wis ayo ketok lah dadi. Wis ta. Karo ngrungok nang kene ya. Ucuk inyong metu keri. Duk monyor-monyor pikantil buntu tek iso. Nyong bareng sering kanggo rambuté siki klatiran. Jiret, ora apa-apa men. Dorna ya lagune iki. Ora usah ngomong-ngomong nak. Guna nyong gigi terus nyong-nyongan, bidik walik. Nah, anak-anak baik kan, nang burim batin lakon apa, Sarwono. Ya, suara lakon apa-apa, sing penting dadi wong pendita ya Jakaya Dorna. Nyengitik, ndeleng raine tok, pikmin bet buang, kayak gitu. Bisa aja, ngene-ngene, jod nah. Ini lumayan nih, lah. Maneh. Jot-jota maning ya. Mbok mangan didudukan iki lebok nang maning mengeneh iki ya wis. Lah, iya. Rombongane Junet. Wong kuwi aja ndeleng kuraine tok. Aja ndulung dawuh tok. Rambuté dawa anting-antingé Imon dina ngati. Lho kok pecilan kaya kon nggonggret brekot tok. Wong kok aja ndulung nilik kur dawuh tok. Senajan kaya kuwi nyong tukang nyripit. Gunamen pede. Ngurusa sripitan yang ngerungana itu lidatini rasanya padang. Orang nasi tak padani bedas. Kaya kaya semut kaba. Manus kaya kaya lelak. Lelak. Kaya ngapa kuyung-kuyung kaya ngawetong kaku. Ngancik kaku tengah. Jadi menungso kaja seneng kurindelong lahirnya trok. Kaya kaya. Angkurindelong lahirnya. Trok okliwat ora pancelo koyo lu ngomong-ngomong yo ngora nubali ora disa ngono yo mending nyong sing nyripit ora ngerti koyo jerak harum anu ora ngrasakne yo harum. Ngurung ngerasa kena sasri piton ya, maning ngasuk ya. Perlu Allah. Ngurung lagi nyeripit kaya nyong rumekah. Aloh, ning nyong jalan segini tobat temenan wis. Tobat temenan wis, ora kaya kue nan ora. Gemen iya jaman lagi asing gitar. Ujung gitar ya sasripitan nang go jamu ning sisine rong botol. Uti menungso aja seneng tenung dhuwur. Aja ndeleng alane tok karo wong. Sebab Gusti Allah kuwe. Gusti Allah kuwe anu gawe kabehan. Asu ya digawe nang Gusti Allah. Celeng ya digawe nang Gusti Allah. Sapi ya digawe nang Gusti Allah. Kabeh daging. Kok ya ora kaya kuwe. Kuwe jenengane nyolohna. Aja gelem rutek kowe.
sing penting donga direwangi dinonga kuwi kuwi donga dinonga sing sembayang ya dongokna sing urung sembayang sing urung sembayang aja mleketes wong iki sing sembayang wis wargane bembu nomor biru apa meneng ana sing lha kuwe mulane ning yo aga sembayang aja mleketes sebab akeh cerita kisah nyata wong maune ala bawa ning bareng mati malam lebung kuwi anu akeh critane mulane aja seneng ndeleng wong kursus sisi tok kaya kuwi aja nyong kaya kiai ya wingi-winginane grim sefri-sefri bete kuwi iya aja diteleng ala terus kekile kepengin melu rombongan mangan malu siki nyong kan wis bojo jadi nyong kepengin melu rombongan ya kuwi yen aja nasi klatirana sih tapi kan wis mule Allahu Akbar. Wis kaya kowe bae anger wong padha donga dinonga uripe guyub rukun ora seneng dawi nada slamet uripe. Bambang wetan wosumirat arso madangi jagat raya kurang dhuwur nyong apa ya mungup-mungup sanging gileng wukir mertandane yen wis bangun enjing tengahing tengoro coro kibobo dalang nyondro wis arep manjing jroning goro-goro ananging sedurunging goro-goro ono candrane kekayon kang maknane coro arabe hayun panguripan sat tengahing hayun ono candraning tursino tursino tu tursia tegese yen din catur isine ana falsafae jero maknane yo jero sebab ana perlampito gegambaraning arga tursina sanging giling puncaking argana gambare kembang pancawarna kang mengku makna kembang gandane wangi panca lima warna rupa duduk iki ana gelas oh ya wis dadi kembang gandane wangi panca lima warna rupa nah, pas ten mandan luwes ae kowe sing sapa kepengin mulya mukti nyokro ati mbau denda sing seneng manembah mring kang lima yaiku jidat rolat lukat patso maji jidat sijine sadat rolat lorone salat lukat telune zakat patso papate poso maji limane munggah kaji sangandape puncake ngargo ono gambare kayu kastu baurip pange papat godhonge songo ono maknane kang jero yaiku ono tembung tengahing menungso lamun menungso bisa ngeker mring godhong songo pangsing papat menungso bakale slamet dunyo slamet akhirat boten cinondro sedoyo jalaran siji nyekel mik siji nyekel dodok kesel sarwono ono tengah ngargono gambareng belis meringis di tengah-tengah kehidupan ini banyak godaan ake uji coba mula menungso sing kudu gatekno ono gambare ketek ojo seneng niru lakune ketek kang senengane bedatek ojo seneng niru lakune ulo
ojo seneng niru lakuning kidang, ojo seneng lakuning gajah. Sebab kidang gajah iku gambarane sifat adigang, adigung lan adiguna. Nanging sing padha eling sangandhaping Argana gedhong kosong kang jinaga buta lara. Yaiku Cingkara Bala-bala Pata Lamon, agama ngarani jarene malaikat mungkar lan malaikat nangkir. Kanejo tinakon marang wong kang mlebu ngalam kubur. Pitakonane ngalam kubur wis dibocorna aja nganti ora bisa jawab. Pitakone ngalam kubur ana pitung perkara kang wis apal nggo biasa puji-pujian bar adane. Sopo pangeran ngopo agama sopo rabilan sak panunggalane. Lamun menungso bisa jawab pitakone malaikat loro nedya pikantuk nugroho. Nanging lamun menungso ora bisa jawab pitakone malaikat loro nedya pikantuk pidana. Winakne keng punang kekayon ono gambare geni kang murup mangulat-ulat hanggem belengung kri antariksa. Iku gambaraken sifate menungso kang ora iso ngeker mring angkara bakal nuwaken timbuling goro goro. Gugah sing pada turu. Nah, niki mpun jam rolas, kanan-kanan nih. Jam pinten pun? Oh, tengah rolas. Tengah rolas, ini jariku jam rolas. Ya, nganu maju ringgit purwo, ya anggap baik wis jam rolas. Jadi gunungnya wis mandan miring, kaya niki wis di Candra. Berarti wis gadi padat sanga. Padat nem, enggak padat sanga. Padat sanga, ya wis kok gadi padat menyuruh. Gengguntah, uning, rampung tuh deh. Bung urusane ning nomor lorone. Nomor siji pandonga pangesti utama saka wong tuwa loro kanggo putra putrine dimen uripe bisa mulya. Utama doa. Doa mboten kudu lebar salat. Setiap saat didoakan anak-anak kita karena anak-anak kitalah yang nanti akan menjadi investasi yang abadi. Idza mata ibnul adama inqata'a 'amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bih aw waladin shali'in yad'u lahu. Idza mata arikalane mati sapa ibnu adama putra wayahe nabi adam inqata'a mongko bakal pegot apa 'amaluhu ngamalena putrane nabi adam illa min salatin kejaba telung perkara dirupane telung perkara sodakotin jariyatin nomor sijine sodakoh jariyah au ilmin yuntafa'u bih utama kaping pindone ilmu sing manfaati au waladin sholihin utawa kang kaping telune putra sing soleh sing ndongaaken marang wong tuane. Sing jawab amin karo Allah nang lesan lan atine. Kulo donga ake bapake moga-moga nambah jodone. Malah ibune melerek nang kiyaine. Aja diamini kue. Bukti jabah wong semene ake. Malah banjur kabul dongane Allahumma. Wah amin bapake kok bu. Waladin solihin, anak yang soleh yang mendoakan kedua orang tua, itulah yang akan menjadi investasi abadi. Banda dunya juga bisa, ning banda dunya sing disodakohaken jariah. Sodakoh jariah sing disodakaken kanggo bangun musola, bangun masjid, bangun pondok, bangun madrasah, bangun nepeki, termasuk bangun dalan, fa insyaallah sing kanggo dalan kesaenan niku dadi banda sing bisa nggo pitulungan. Sebab nopo? Banda sing dipangan dadi kotoran, banda sing ditinggal dadi warisan goreputan. Gina bangge ning banda sing hak dadi sak bener-bener yaiku banda sing diwehake kanggo sedekah jariyae sebab niku sing arep nulungi ning akhire utawa ilmu sing manfaati mring sepadan padane.
lamun ngilmu sing manfaati miring sepadan padane, tatkalane piyambake pun seda ninggalaken dunyane, ananging ilmune tesi dinggo teng dunyane, mongko bakal milih kesaenane, sinaoso sampun pedhot nyawane sekaragane. Ya niku. Nomor siji pandonga pangestu utama saka wong tuwa loro kanggo putra lan putri niro. Nomor kalipun Bapak Ibu, bagaimana kita bisa menyampaikan anak-anak kita menjadi anak-anak yang sholih dan sholihah. Jangan lupa daharane mangi sae tiang sepue sing sae-sae. Sinaoso tukang arakayo lirum pamane, direwangi keringet biar mangariwe, didol meng pasar somane, kurpayu rong puluh ewune, ning kue rejeki dadi alal nggo putra putrine. Lebih baik daripada korupsine. Gipak ye? Intine ampun seneng nyorok bengkok. Dalam arti yang luas, apapun pekerjaan Anda, apapun aktivitas Anda, apapun penggaweane, monggo dinikmati sing sae, sebab Allah paring rejeki niku sewu dalane. Nggih napa nggih? Pokoke apa-apa dadi dalan, nek ujung-ujunge nggo penguripan. Nggih napa nggih? Ra ngandel monggo mat-mataken. Wong macul jajal nggo ngapa? Nggo urip bener kowe ding. Nggo urip sebab macul nan maculi sawah nggo nandur pari-parine tukul terus woh, woh terus diarai langsung bae woh kesuwen nang ndadak matun birengan. Ndadak nyebar men kesuwen. Langsung wong langsung diara niku parine kena dinggo gawe beras, berase didang terus di pangan. Ujung-ujungnya ya mangan. Gini apa nggih? Wong dagang nopo sing diarah? Ya ora kurbati urip-urip. Tetep nggo urip ora kurbati tok. Tetep intine nggo urip. Ngono enggak makan jur. Kesel-kesel kan ngalas terus digawa meng pasar, nang pasar didol oli duit, duite nggo tuku beras. Beras nggo ngapa? Nggo urip. Berarti kabeh nggih kaya niku. Ora usah ngomong, ndak kiai. Lho nek kiai beda. Kok jangan ngomong samping. Niki sedekah, sedekah ilmu. Nggih napa mboten? Sedekah ilmu. Nek kiai ora tau rembugan duit. Ora tau, ora ilok. Ora ilok maning, lho kowe. Ora ilok maning ngundang kiai ora dikapak-kapak. Lah. Guyon iki guyon, guyon Mas Azrul. Kabeh-kabeh niku wis dadi pangane dek-dek. Sedaya niku nggo urip. Mila sing penting maisyah, rezeki sing nggo putra-putrine niku sing sae, sae. Kersane dadi apik sekabehane, jangan lupa terhadap saudara-saudara tetanggane. Sebab nopo hasil rezeki yang kita dapatkan pasti sebagian ada hak milik orang lain. Maka ketika kita mendapatkan hak rezeki sudah sampai pada nisabnya, maka harus wajib dikeluarkan zakatnya. Kalau belum sampai nisabnya ya zakat, tapi sunnah dudu zakat wajib. Nek zikat zakat wajib mpun memenuhi kriteria nisab ukurane. Contone oli pari seton niku wajib ditokna sekintal. Abot napa enteng? Abot apa ndarni entek sing ngomong enteng ngajuk jajan. Abot lah wong kesel kesel dewek. Ngarai pari dilalor nabatire ya dewek. Biaya ya biayane, sawah ya sawahe, giliran hasil kok nggo wong
Lah ngomong bandane sapa sih nggo? Blurodan gelem kaya kuwe bandarne. Ora apot dong kula dhewek kaya niki pak sering tegambaraken nyong ora gambaran sapa-sapa. Nyong nyekel dompet nang dompet isine telung warna. Abang ijo. Udah kuning. Ya kencring ae ya kuning ya. Ya kuning. Abang niku sing lembaran terus ijo sing 20.000 nan jan kuning ingkang jling. Kira-kira kula nek kaget jemuan kula niki, kira-kira sing tak dudut sing abang apa sing kuning? Kuwe jenengan ari nyong bengarane kaya kuwe. Padahal anu iya. Anu abot pancen ndarani abot. Maka ketika enteng anu wong bisa kabeh, nggih mboten? Nggih. Mula krana abot disampaikan ning sabot-abote angger sering disampaikan minimal ya sedekah sunnae, ya sedekah sedidik senajan sedekah wajibe dereng dugi krana sikaken mikire. Ning yakin kapan nek mpun tekan titi wancine, yakin maring hasile sapa wong ngetokake mesti bakal balik lebih gede, yakin bakal ngetokake mring hasile. Lah terus nabedingin cerita nengkol li susuane laduni maksudnya ilate kudumoni nengkol susuane kon metu dewek. Bapak ibu ingkang tansah kula mulyakan, maishah apapun pekerjaan kita dah nikmati karena Allah memang mendesain begitu luar biasa. Dilala karanggayam ya terkenal Mbak Kone kaya niku, dilala kaya logandu ya terkenal Mbak Kone, kalirjak terkenal Mbak Kone, ini nek ngomong glontor terkenal cetinge karot, oh ya karot tahune bener, karot tahune. Jadi desa niku gawat ciri piambek-piambek. Maka maishah apapun kita nikmati, kita syukuri, kita terima. Yang penting hasil dari apa yang kita dapatkan jangan lupa, pasti ada sebagian rezeki hak milik orang lain. Di saat benda kita, harta kita sudah kita bersihkan, tidak harteng putra putrine. Insya Allah putra putrine niku dadi sae perkembangane, baik secara psikis maupun fisiologine, baik secara mental maupun psikise, maaf fisike, baik njerone maupun njabane. Nek diparingi barang sing sae, insya Allah bakal ngembangake sing sae. Nek sae mesti narik maring sing sae, sing awon narik sing awon, kepengin sae tarik sing sae, selamat pungkasane. Sepuh sampun ngelampai pandonga pangestu tomo lan mangisah kangge putra lan putri niro, mongko nejo pikantuk putra putri ingkang mulya-mulya ya kaya Raden Wingsang Geni menika. Sang Geni yo wasingan yo gonian dadi jembar pemikirane, sugih atine tegese syukur maring pangerane. Lamun putra putri kula jenengan sami didongaake banjur dimangi sae sing sae, muga-muga harapane kepenginane dadi kaya Raden Wisanggeni ing pungkasane, sing bisa njunjung dhuwur mendem jero mring wong tuane, besuk bisa nulung neng swargane.
nomor tiga nih. Sak sampunipun maisyah sing sae, pandonga sing sae, ampun supe patulodo seko wong tua lorone. Sebab keteladanan banget pentingnya kanggo putra lan putrine. Sering kita sampaikan seribu perkataan tanpa keteladanan nonsen bagi anak-anak dan keturunan. Tetapi kalaupun tidak ada perkataan, tetapi satu keteladanan akan membekas dalam sebuah kehidupan. Kenging menopo? Sebab omongan niku bisa mboten saged lumebet teng atine putra putri kula panjenengan, ning nek keteladanan menjadi sebuah kebiasaan sing saged ditiru teng panguripan. Mila Bapak Ibu kangge ngrasaken putra putri niku kula panjenengan sami, keteladanan niku penting sangat. Mula Kanjeng Nabi, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Senes niku sing kula maksude kula uswatun hasanah ning dilalah uskar wengi dadi gone macan iku mandan keliwat ning agya keliwat ora tak omongna janjane ya ora patah dimatna ning daripada kok dimatna sebab di syuting nang Mas Amin dinyungus kemenangan dingin nang nyong. Artine uswatun hasanah. Uswatun niku contoh hasanah yang baik. Jadikanlah kehidupan di dalam rumah tangga kita contoh keteladanan yang baik. Contoh keteladanan yang baik, salah si jine kepengin putrane bisa main maring wong tuane, salah si jisarate garwane niku manut kalih kagunge, estrine niku nderek kalih kagunge, syukur-syukur kalih basa karo garwane sing rendreng kaya Dewi Drupadine niku dirungakake kepenak rasane, turangger padu angel lakone, angger dirungokna malah kaya wayang lir umpamane. Engko padu angel kepengin main putrane ya main dikawiti saka biyunge, biyunge main dingin karo ramane, angger biyunge main karo ramane engko dadi nyontok, oh ya ramane biyunge bebas karo ramane ya putrane insya Allah bakal melu teng tembe burine insya Allah. Sinaoso boten kudun renteng gunen ladani kaya wayang lir umpamane, paling botene wonten penghargaan antara istri kali kakunge, sebab niki dadi keteladanan teng keluargane. Begitu pula dalam pendidikan-pendidikan yang lainnya, dan ternyata salah satu keteladanan yang paling dirasakan oleh anak di saat putrane jenengan digugah kon ngibadah ngarsane Allah banjur disengi jamangah tengrama kali biyunge. Nah, ayu sholat jamangah nikahkan terpatri keteladanan sampai kelak di kemudian. Mulane monggo boten-botene sembayang teng masjide minimal dilampai teng daleme sinambi jamaah kali putra lan putrine, sebab niki keteladanan sing diadingeling teng putra putri panjenengan sami ngantos dewasa dumugi mangke nurunaken generasi ingkang abadi. Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Lamun menungso saged nerapaken telung perkara pandonga pangesti utama saking wong tuwa loro, banjur maisyah utawi rezeki kang halal ingkang sae kangge putra lan putrine, tegese basa kepenake pangupa jiwa kang mulya kanggo putra lan putrine, terakhir patoladan saka wong tuane, mongko tembe mburine muga-muga kaya Raden Werkudara lir umpamane.
Raden Werkudara Gedhek Simbar jojo blenga-blenge gedhe dhuwur wandane. Duweni jimat kang ampuh jenenge Kuku Pancanaka udu Kuku Bima. Kuku niku ngarani kuat. Panca limanaka wektu lamun putrane gelem nglakoni limang wektune. Aja nganti pedhot limang wektune. Syukur dilampahi kali salat sunnate. Mongko bakal ampuh kaya Raden Werkudara. Sebab Werkudara iku akulturasi basa Arab dadi Jawa. Warkaung dauron. Saweneh ana sing ngendika ngono, tegese ayo padha rukuk sapa sira kabeh dauron klan mider-mider aja nganti pedhot antara siji lan sijine. Mongko bakal kuat kaya Raden Werkudara kang panggonane ya suwarga luka. Najan elek ning kaya anoman. Senejan anoman elek kaya petrek ning pendita. Najan galak kaya nepatrak, angger elek kaya kaya doan. Nah niki ning pung pendita, pendita benang kendali saja. Kendali niku kan rem. Nah, ya kayak gue kepenakan bae. Kendali niku pengendali, sada niku tembung sado omongan. Wong bisa ngendelani sadane. Mongko kaya Raden Anoman. Senejan ala Anoman ragane. Bebasan ketek ya pancen wujude. Ananging lakune utama sebab pendito neng kendali sado bisa njaga mring kendali sadane bisa jagani omongane melu maring Kanjeng Nabine mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Iman maring Gusti Allah, iman maring dino akhir, bisa ngomong sing sae nek ora menengo sira kaya Raden Senggono ya Anoman sing dadi pendhita mulya pamomoning Pandhawa lima. Kathah banget ingkang dipun candra ananging sengsaya dalu sengsaya wetenge kepengin ngaso boten cinandra sedaya ananging sinaosa boten cinandra sedaya paling boten kula panjenengan sami mangertosi maknane budaya. Tegese napa? Budayane wong Jawa ora kur dadi tontonan ning iso dadi tuntunan. Tuntunane wong Jawa wis ngarani wong Jawa dipateni malah urip, diuripi malah mati. Niku wong Jawa artine mengku makna sing jero tumrape wong Jawa lumantar budaya ringgit purwa kangge nyiaraken agama ngeling-ngeling maring kisahe Wali Songo kalebet Kanjeng Sunan Kali Jogo. Sejatine urip puniki om pamakna wong lelungan kaya wong kang mampir ngombe
terus nyang jagat akhirat menembah nyang pangeran beci tumindakipun yektianto kazo warga hidup bagaikan orang yang bepergian mampir minum hanya seketika terus sowan ngarsaning pangeran sing becik pungkasane bagus amale yakti cinatet kesainane besuk bakal manjing suwargane ananging sopo sing ora becik lakune banjur cinatet olo amale nganti tekan pungkasan durung nganti tekan pedot nyawane durung tobat ngarsane pangerane bakal ciloko tembe mburine bakal mlebu nerakane ora bakalan dintas ing akhire mung akhire nelongso ing tembe mburine. Ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sekecil apapun kebaikan pasti akan dicatat, sekecil apapun kejelekan pasti akan dicatat. Percayalah, malam hari ini ada kebaikan di antara kita. Yakin lenggain jenengan cinatet ngamal sing sae. Mboten wonten sing ngertos hidayah Allah, ngene mboten? Dan tidak bisa ada yang memaksa atau memberhentikan hidayahnya Allah. Karena hak prerogatif hidayah yang punya hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Menawi wonten saene kita nyenyuwun dateng arsane Allah. Niki dadi wasilah nggo kesaenan hidayah barokah kanggo wong caplek. Khususe umume wong sakalirjo. Umum malih sakarang gayam insyaallah kan dikita niatis lenggah sing saya teng majlis ilmu niki Allah ngapunteni lepat luput dosa kula jenjoyo insyaallah nambahi keberkahan teng pagesangan dadi jalaran kepenak golet sandang pangan insyaallah besok tinti pungkasan saged diparingi keselamatan tatkala ne sing angel moga-moga digampangaken sing agi urusan sing agi ake utang moga-moga dipun lunasi sing gampang sing agi susah digawe bunga sing melarat digawe sugih sing agi elek digawe apik maksude apik ngamale ajan jaluk apik zohire pancenan wis kan-kanane ora usah njaluk kaya Arjunane. Amin. Ora usah amin karo ngrungokna amine. Aku ora ngomahe kok malah meneng. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken kados namung mekaten dalah semanten ngen kita sareng-sareng ngaos kesimpulan akhiripun. Pertama, kita menerima anak-anak kita. Tidak membandingkan dengan anak orang lain. Apapun keterampilan, kecerdasan anak kita, itulah anak kita. Karena sebelas kecerdasan yang diberikan oleh Allah dalam diri anak-anak kita, salah satu di antaranya pasti bisa menjadi jembatan kesuksesan bagi anak-anak kita. Maka jangan menjustifikasi, jangan menghakimi, jangan menghukumi dengan kebenaran diri sendiri, tanpa bertanya kepada seorang ahli bahwa anak kita
ini bukan anak yang tipologi akan jadi orang sukses. Enggak bisa seperti itu. Siki bodoh matematikane bisa jadi ngesuk dheweke pinter ngetung duwite. Sebab siki bodoh matematikane sebab angger matematika akuntansine ngetung duwit ning ora ana duwite. Bisa jadi di akhire engko dadi pinter ing pungkasane sebab orang guru nganggo akuntansi dheweke wis akeh duwite. Maka jangan pernah menjustifikasi, menghukumi anak kita bodoh. Enggak boleh. Anak kita semua cerdas. Mung kecerdasannya niku piambak-piambak. Bahkan yang punya kebutuhan khusus pun kita harus dorong agar anak-anak itu sukses. Apalagi anak-anak kita di atas rata-rata, artinya umum kayak bocah biasa, niku perlu didorong sesuai dengan potensi masing-masing. Tapi jangan lupa anak kita perlu bekali dua ilmu. Ilmu umum ya, ilmu agama iya. Syukur-syukur teng pesantren, syukur-syukur dipondokaken, dingajiaken teng ulama sing alim-alama. Minimal niku teng desa niku ngaji kari guru-gurune, kali ustade, kali kiyaine. Sebab ketika pinter intelektual, pinter sekolahan niku nyerdasaken intelektual. Tapi pinter agama niku nyerdasaken spiritual. Gabungan dua intelektual dan spiritual inilah yang akan melahirkan generasi cerdas secara sosial. Cerdas intelektual, cerdas spiritual, akhirnya cerdas sosial. Sukses dunia, sukses akhirat. Allahumma amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Terakhir wau trike siji pandongo saking wong tuwa loro, ampun bosen-bosen nggih putra putri kula njenengan sedaya. Ping kali pangupa jiwa sing utama ampun diparingi sing boten utama. Ping tigane patulodo saka wong tuwa loro niku sing jalari dadosaken keteladanan dhateng putra putri kulo njenengan sami. Insyaallah ndugiaken waladin sholihin yad'u lahu, anak soleh yang senantiasa mendoakan kedua orang tua menjadi investasi abadi yang tidak akan putus di saat orang tua sudah mati. Insyaallah mekaten dalas semanten kirang langkungipun, nyuwun pangapunten. Terakhir monggo kita dongani nyuwun dhateng ngarsane Allah, mugi-mugi dalu menika estu pikantuk barokah saking ngarsane Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalaminirrahmanirrahim. Qiyamuddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu. Kam min baghiri jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nansuril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma ya Allah ya Rahmanu ya Rahim. Wahai zat ingkang maha welas tur maha asih, mugi panjenengan paringana welas asih dhateng sedaya majelis ilmu ingkang hadir wonten ing majelis menika ya Allah, dhateng sedaya jamaah ingkang hadir wonten dalu menika ya Allah. Paringana putra putri ingkang salih tur salihah, paringana putra putri ingkang estu-estu saged junjung dhuwur mendem jero dhateng tiyang sopan. Ya Allah paringana gesang ingkang istiqomah, paringana gesang ingkang istiqomah, paringana gesang ingkang istiqomah wal hasanah kangge ibadah pungkasane yuswa ngantos pecah husnul khotimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin wal afwu minkum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sagunging para pilenggah mekaten inti pengaosan wita ini pun betar sabto saking Romo Kiai Ahmad Sarwono SPDI sampun kalampahan khususipun kagem Mas Penganten jemeniko Mas Nabil, muga-muga dados anak ingkang soleh lan mugi-mugi uta ini pun saking Romo Kiai akhiripun mejang kulonan panjenengan sedaya saged bekal wonten ing dunya tuwin ing akhirat mangke amin Allahumma amin. Sagunging para pilenggah kagung Bima Putri mekaten saking kanca-kanca akhiripun derekaken pengaosan utawinipun niki olah kridanipun gending utawinipun vokalipun kirang prayogi pramila kula sakonco nyuwun agung ing pangapunten awit awal dugi mining akhir. Fa insyaallah mangke dipun katerasaken gending-gending utainipun campur sari satu lagu atau dua lagu kangge pungkasan utainipun paripurna ing mangke. Pramila monggo Mas dipun terasaken gendingipun. We'll be right back.
Terima kasih buat teman-teman Audio Sound System Pasik, ya, gabungan dari Kecamatan Karanggayam ini semuanya berkumpul untuk menemani kita semuanya. Dan tidak lupa juga terima kasih dengan rekod ini video shooting. Oh Mas Amin. Oke, yuk Mas lanjut saja pepeling untuk yang terakhir. Monggo Mas Dados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.